Cinipta Werkudara Sewu. Budaya. Cinipta wonten ing Barurejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar. Cinipta munggahe mapan wonten ing Jawa Timur, Indonesia lan dunia. Oh ngono. Muga-muga perange ndang usai, dadi ndang rampung. Dadi awake dhewe iki tenan berbangga diri dadi warga masyarakat lugunipun warga ngriki. Alhamdulillah, terima kasih. Iki ana pundutan mengko buan Mbak Niken Salindri menika saking Pak Edi utawa Pak Kasun kalian Pak Jani menika pengurus lahan. Oh ngono. Kok digoleki wektu sing prayoga penjane arsa minggah panggung. Ya. Ning saurunge cemung-mung iki gara-gara Niken lak ya isih lelenggan. Heeh. Iki alhamdulillah lho. Biasane Niken iki nggon wanci gara-gara ki wis kondur. Mergo Niken ki sinden terlaris sak Indonesia. Adoh jangkauane. Lho. Tur isih muda tumaruna, isih bocah ora isin nganggo gelungan. Oh ngono. Mampungi pung, nanti mampungi. Jakarta napa pundi wau dalu? Minyan wonten pundi? Solo, pung saiki nang kene. Lho, pung ning Kalimantan sok mben, pung ning Jambi sok mben, pung ning Iran. Aja. Iran aja. Iran disiriki teko Iran balik rene ning Kedidir. Kediri kaya. Nah ya Kediri. Ya Nduk. Iki tak pasake Niken iki nggon manci gara-gara iki sampean tak dhisikke. Mergo panitia ngentosi penjian mengke Pak Edi badhe minggah ning sadurunge minggah Pak Edi kalian Pak Jani menika upama kula pengen Niken menika bukan hanya penyanyi. Niken itu tidak hanya penyanyi dangdut, penyanyi campursari utawa penyanyi congdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki tiga kok ya. Sanes so niki lah segar. Lha kowe iki meneng pokoke. Badak, sanes cap kaki tiga. Oh badak. Waduh, lulange ben kaya badak ngoten. Wes jan lumayan. Pripun mun ngantuk no dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng, Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho, Nik iki. Nik kalih Mbak. Oh ngeten. Nggih. Tapi untuk warga ngriki njajal aku tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya. Isa ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi Kutut Manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko. Ngono mesti banyolane ngono. Napa Kutut Manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut Manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Lah dinyurake mawon. Ah, tenan. Kutut Manggung diunekke nyanga ya gegedhen kok nglokor. Sing genter sudune tanggap, dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya Kutut Manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho. Bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean Kutut Manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo Kutut Manggunge Niken kaya to Jovan. Yo keki karo Kutut Manggunge Niken wis tau krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok Niken? Pilok napa slendro nduk? Halo. Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Nggih. Watu engikil. Wayahe. Yo.
luar biasa suarane. Ini. Tepuk tangan. Lho, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangane iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal kutut manggung, aduh weteng kula lara, ngono iki ndadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to. Ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeng nyawang. Heeh. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. Tiga napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Barurejo. Mumpung derek papah Dewi. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Yo. Bareku Ngeten iki ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo kutut manggung. Njajal dangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten wan. Ning kaya panggah dionekke. muni Batine kanca-kanca musik iki tembang apa iki? Aku kok demen. Hening plang Ongkek nduk. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya? Lahir, wis lahir lega, lanang reng. Heeh. Dikapake pateni. Ya aja to kaya aja. keringan Wae yo cengkoke ngegetne kancane. Apik kaya. jam scare. Nggih. Penyanyi keret jam iki penyanyi. Aja diwolak-walik to. Yo. Anggung nyaman Batine sing nyelentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Wis muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slentem. Cilik no, cilik. Oh.
Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus mangga Piro? Lambange wong Jawa wong blater ngene iki. Mangga. mangga Panitia caos daharan. Mangga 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 lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk di dahar. mangga Hai. mangga Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus pinarak celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutut Manggung. Terus ke. Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Nenone anu. Mene Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah pemakat mangga jalo ngombe yo wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo sumanding, ketutupan karo sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Koramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus
Ata omben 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 Oh, ini kan lek kudu. Nono Oh, ya. Yo, yo. Kandes lumasa selai Niku mau cengkok gandol kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki lek gandol kok ora mletrek iki ora penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer. Payo. Seneng kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkem ngene lho enak. Karo kiler ngono lho. Ya, pakan. Pakan pakan Heeh. Hatta pakan pakan pakanana Manuke sinten? manuke bapak-bapak kutu Oh iya, kok sok kutuk kabeh to. pakan pakanana Oh iya. Yo. Awas. Oe. Oe. Ya, dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano. Telusur. Ya, cengkoke ngono. Awas. Ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salahne pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika.